Sugi memborong saking Cikarang ini saking Gelangalung berapa di Mingga badhe nyanyi monggo Bapak kandhane karo sinden kidul dhewe ini pepunden rencang di damu menang ada kepanggi pemborong saking Cikarang panggi pelan temriki ini alhamdulillah niki ajeng nyekar gelang kalung oh saged mawon tapi kula aturi munggah tiyang mriki Bapak maksudnya nggih mangke kula aturi nggih aturi sinden sing perawan piyambak milih sing mungkin iki Pak Marsudi sing perawan iki ngene iki sing perawan iki Pak cocok niki nggih nggih napa leres perawan iki estu Pak estu tapi pun paham napa dereng niki tes lugu Pak tadi ku ngaston mik mriku tes ciding-ciding iya cocok monggo Pak Marsudi monggo Pak Marsudi gampang belum sing dalu Bapak namanya lagi belajar membuang sampun dalu untuk pagi ini padahal ya mau ke pagi nih Pak sukses selalu padahal siap Pak Lurah jangan turun walaupun baru kenal gak apa-apa sampun pinaki itu baik sampun gelang kalau mau mriki mawon Pak legawe wonten mriki mawon jurutenge mriki Pak kalau mriki mawon wedi kula kudu nopo-nopo yo gelang kalau wetanan Mas mungkin sing mat-matan bae bagi Budiro Pak Kades Ibin Esos Sawi Istimewa Biro Arwalo
Enggak mau. Testing, niki testing Pak. Jadi rampung ke sing wedok apa? Angin. Kelang kelang.